يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا ربي صل على محمد أعرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصدق يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واصلح وشاهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مؤلق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji ugi pangalembono katur wonten ngarsa dalem Allah taala Rabbul alamin ingkang mangirani ingkang ratoni sedaya alam sawetahipun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kaula nyekseni bilih mboten wonten pangeran ingkang hak kita ngibadahi kejawi namung Allah taala jalla jalaluh. Lan kalau kinyekseni bilih junjungan kita sedaya bendoro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika abdi dalam Allah taala ingkang pun utus dados rasul utusan dalam Allah taala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Salam tuwin solawat lestantun mugi kepareng Allah taala nyurahaken wonten ngarsa panjang dalem bendoro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumarambah dumateng sedaya keluarga garwa putra wayah tedak turun para sahabatipun lan mugi keberkahanipun tansah lumintu wonten ngarsa umat lan pendherekipun ngantos akhir zaman. Amma ba'd. Saudara-saudara kami kaum muslimin dimanapun Anda berada, kepada seluruh rekan-rekan Al-Jawi pada kesempatan Ramadan malam hari ini, walaupun dalam keadaan yang serba keterbatasan, tetapi tidak menutup diri kita untuk tetap mengaji. Maka majelis ngopi, ngobrol perkara iman tetap kita jalankan dengan streaming dari kediaman kita masing-masing. Niat sebagaimana niatnya para salafun saleh, para guru-guru kita. Semoga ilmu dan amal kita disusulkan kepada ilmu dan amal beliau-beliau semuanya. Pada kesempatan malam hari ini sedikit mengulas tentang bagaimana sikap kita
ketika menghadapi musibah yang amatlah dahsyat seperti ini. Maka sebagai seorang yang beriman mukmin, bahwasanya kita harus meyakini semua yang ada maslahat kebaikan itu dari Allah. Semua mudarat keburukan itu juga dari Allah. Sekecil apapun maslahat dan mudarat itu adalah karena Allah Ta'ala. Maka sungguh bahagialah kita seorang mukmin yang dapat menyikapi ini dengan sebaik mungkin. Maka hikmah yang harus kita ambil, kita merasa kenikmatan yang ada selama ini yang Allah berikan untuk kita begitu besar. Nikmat itu baru bisa kita rasakan saat nikmat itu tidak ada pada kita. Contoh, Ramadan tahun lalu kita bisa tarawih bersama-sama dengan tetangga kita, guru-guru kita, saudara kita, teman-teman kita. Tetapi Ramadan tahun ini kita merasa kurang. Kegembiraan kita bersama ketika rukuk, sujud, bersama-sama tarawih di masjid, di mushola, wonten ing langgar, saat ini tidak terasa karena kebanyakan dari kita sholat tarawih di rumah bersama keluarga. Maka hikmahnya adalah kita dapat bersyukur bahwasanya Allah telah berikan kenikmatan yang banyak sebelumnya untuk kita. Kunci seorang mukmin mendapatkan keridhaan Allah Ta'ala adalah ketika dia mampu bersyukur atas segala nikmat Allah Ta'ala dan bersabar ketika mendapatkan ujian dari Allah Ta'ala. Kenikmatan yang lain bagi para ilmuwan, mereka menggali ilmu yang ada sehingga dapat menuntaskan sesegera mungkin penyebaran virus COVID-19 ini. Dan kita doakan kepada seluruh aparatur negara, dari jajaran paling atas Bapak Presiden sampai yang paling bawah, termasuk tenaga-tenaga medis, semoga Allah Ta'ala berikan kekuatan buat mereka. Dan yang tidak kalah menjadi kebahagiaan, andai kata memang itu menjadi qada qadar ketetapan Allah Ta'ala, seorang mukmin muslim yang memang sudah dipastikan, sudah dinaskan meninggal dunia, dan meninggal itu tidak bisa diajukan, tidak bisa diundurkan, cuma kita berusaha untuk mencari jalan terbaik. Salah satunya karunia Allah Ta'ala, ketika seorang mukmin meninggal karena musibah, maka Allah angkat derajat itu. Dohir sepertinya terhinakan, tetapi kelak orang yang meninggal dunia karena musibah, maka Allah berikan karunia berupa syahid, syuhada, dan tidak ada balasan syuhada kecuali jannah. Kejawi namung swarga dalam Allah Ta'ala ingkang kebak kalian kenikmatan, ingkang dipun antu-antu menika. Maka saatnya saat ini kita mampu bersinergi, tepo seliro, walaupun dohir kita saling jaga jarak, social distance, pakai masker, sampai-sampai mungkin sohibul streaming tidak mengenali kami karena ini tertutup masker. Tetapi jangan sampai
hati ini tidak mendoakan satu dengan yang lain. Dalam Ratibul Al-Haddad ada satu bacaan yang di situ adalah doa. Aslahallahu murul muslimin, syarafallahu sarul mu'adzin. Itu mendoakan umat Islam yang lain dan memintakan kepada Allah Ta'ala ngurus ngrekso urusan tiang Islam sedaya mawon. Dalam syarah Ratib yang disusun sama Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad, bahwasanya ketika kita mendoakan saudara muslim yang lain tanpa diketahui oleh orang itu, maka doa itu mustajab. Donga niku mandi, donga niku ijabah, donga niku kabul, malaikat ngamini lan malaikat ugi sami ndonga nyuwun kalian Allah Ta'ala inggih menika napa dongane semono uga kowe. Ganti kita didoakan sama malaikat. Maka derajat doa itu Masya Allah. Nah semoga di masa pencegahan pandemi COVID-19 ini jangan kita bepergian jauh kalau tidak perlu. Kalau keluar tetap pakai masker, rajin mencuci tangan kita, menjaga kebersihan, saling jaga jarak dohir, tapi jangan sampai hati ini tidak bersama. Jangan mudik dulu, jangan pulang kampung dulu. Alhamdulillah, Sohibul Streaming, Mas Gatot Satrio Nugroho, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Mas, matur sembah nuwun diparengno ngampil pendhapinipun. Mugi-mugi barakah dari santri RBL Watu Agung, santri Rabetah Luwe, Mas Ringgo yang ada di perbatasan Australia, Harjono yang ada di Papua, teman-teman Satria Muda Milenia yang ada di Tirtomoyo, Mas Gunanto, Mas Arya Susanto, Mas Muhadi Jatmiko, Masya Allah ini dari Pengging Boyolali, Fahrudin Tapen, Bekasi nyimak, Robert Sopir nyimak, Asbaturno, Mas Bambang Yuwono, Masya Allah mugi-mugi paring keberkahan, Pawon Anglo, Mas Danang Lisnawan, Yuli yang ada di Bandara Jogja, Aima Aiska Channel, sehat-sehat Mbah Dedi, semanten ugi panjenengan mugi diparingi sehatul afiyah, lan mugi-mugi niat kita ngaji ta'lim muta'alim niki estu-estu angsal keberkahan ilmu saking Allah Ta'ala. Wedal sopapan kula aturaken dumateng Ustaz Sufyan. Lir ilir tandure usumilir ta ijo royo tak senggo teman tanah anyar, tak senggo teman tanah anyar, bocah angon benekno blimbing kuwi nyulo nyupanekno kanggo mbaso dadatira, kanggo mbaso dadatira, dadatira kumiter pedaing pinggir tandamana jlumatana kanggo sepa mengko sore, kanggo sepa mengko sore, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, ya syura'o sallu alaihi salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad.
Fadhol dumateng Ustaz Sofyan wedal sapapan kula aturaken. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Alhamdulillah dumateng para rawuh ingkang minulya lan sedanten para pamirsa lan sedanten mawon ingkang wonten ing dalam majelis menika. Alhamdulillah sepindah monggo kula panjenengan sedanten menika ngraosaken puji syukur ing dalam ngersanipun Gusti Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Ing dalam wekdal menika kula panjenengan sedanten tasih pinaringan sehat wal afiat sehingga kula panjenengan sedanten menika saged nglampahi majelis ngopi walaupun dengan streaming. Monggo ngaji kula panjenengan sedanten menika dalu nika niataken kangge ngurip-ngurip wengine ulang Ramadan. Dan hadis dingendikaken man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa wonge ngibadah ing dalam ulang Ramadan iman krana arai iman lan ihtisab mongko sedanten dosa-dosanipun menika dipun sepeten kalih Gusti Allah. Mugi-mugi barokahipun ngaos menika Gusti Allah kempalaken kula panjenengan sedanten kalih guru-guru kula lan panjenengan sedanten lan dikempalaken kalih tiyang-tiyang saleh, kalih para wali-wali lan dilebetaken swarganipun Gusti Allah, dinikahaken kalih widodari ingkang ayu-ayu, ingkang kinyis-kinyis, bocah den ayu kinyis-kinyis cara ngoten. Para rawuh ingkang minulya, ing dalam wekdal menika kula tak ngaos hadis mengenai perkara yang berhubungan kali Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Thawabu man utawi iku pahalane wong faktara kang awae buka sapa siman so iman ing wong kang poso. Takon tamu istingin apa hadis Salman hadis Sayyidina Salman wa fi dalam hadis man utawi sapane wa iku faktor awae buka sapa siman fihi ing dalam Ramadan so iman ing wong kang poso kana mongko ana apa sih amalan mang iku maghfiratan dadi pengapura lidzunubihi marang pira-pira dosa iman wa in qaraqabatihi la merdekake perbudakan iman minan nari saking neraka wa kana lan ana iku laket wi menapa mithu ajrihi padane pahalane wong kang poso min ghairi ayang kuso saking tanpa yen to kurang min ajri saking ajari pahalane soim apa syai'un suwiji-wiji. Kalung ndika sapa sahabat laisa ora ana sinten kuluna saben-saben kita iku ya jitu merkole sapa kuluna maing perkara yuftiru kang awe panganan sapa kuluma asoi maing wong kang poso. Faqala maka ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuti awe sinten Gusti Allah hadza thawab kila ganjaran man ing wong fattara kang awe buka sapa siman so iman ing wong kang poso ala tamratin ing atase kurma au syarbati main utawa awe ngombe kelawan banyu. Dados para rawuh ingkang minulya ing dalem menika nerangake masalah hadis pentingipun maringi buka dumateng tiyang ingkang poso. Lah kesempatan bulan Ramadan niki lah dos pundi kula panjenengan sedanten iki ngatang-ngatangaken sedekah. Keranten apa? Keranten kula panjenengan sedanten mboten semerep pundi amalan ingkang diterampi kalih Gusti Allah. Kula panjenengan sedanten dos pundi sedekah niki menawi saged kathah nggih sak kata-kataipun. Menawi saged nggih paringi maem lan maringi ngunjukan lan sak sanes-sanesipun.
Nami mboten saged nggih minimal maringi toya mawon. Keronten kula panjenengan mboten semerep pundi amalan ingkang dipun terapi kalih Gusti Allah. Ada kalanya amalan yang diterima niki amalan yang begitu besar. Dia niki mujahadah sehingga keronten mujahadanipun tiyang menika Gusti Allah terampi mujahadanipun. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Nek tiyang niki mujahadah akhirnya dipun terampi kalih Gusti Allah. Ada kalanya amalan niku ketinggalane cilik mboten ngromesi tapi saged ndadekaken ridhonipun Gusti Allah. Kata zaman Rumi ada seorang pelacur. Ada seorang pelacur niki tiange nggih tiang pelacur nggih ahli maksiat. Lah suatu ketika tiang pelacur niki melihat ada seekor anjing. Lah anjing ini dalam keadaan ngelak sangat. Akhirnya pelacur niki sepatunya dilepas kangge mendhet toya, terus toyae diparingaken ten gene asu. Akhirnya Gusti Allah ridho lan dilebetaken swarganipun Gusti Allah. Nah nikilah pentingipun kula panjenengan niki sedekah walaupun sekedhik sangat. Ittaqin narah walau bisyikki tamrotin. Takutlah api neraka walaupun dengan setengah kurma. Dadi nek gak iso sedekah ya wis tempe sagel rapopo. Bismillah niat sedekah tempe setugel. Kadang kula panjenengan mboten semerep. Maka rumiyin kawaten ceriyos. Wonten ceriyos niki seorang santri pun wangu lulus ajeng kepingin sewatan kiai ini. Tapi santri mboten nggada napa-napa. Ngadane nggo namung nongkos tugel. Niki rumiyin pun nate kula criyosaken. Namung kersane sanes ingkang semerep. Dados ajeng ten sowan kiai ini mboten nggada napa-napa, nggo ngadane nongkos tugel. Akhirnya sowanten Pak Kiai ini, nalikane sowanten Pak Kiai ini, pun dugi Pak Kiai, ngapunten Pak Kiai, kula mriki mboten gadah napa-napa, namung beton nongkos tugel Pak Kiai. Monggo Kiai ini niki batin ya Allah. Apa yo genek liyane terus Kiai ini. Akhirnya mantun niku ngobrol, pas ajeng wangsul. Akhirnya santri niki nyuwun amalan tenggene Pak Kiai. Pak Kiai nyuwun amalan Pak Kiai. Akhirnya kiai ini nggih keronten wau kiai ini nggih dereng ragi legowo atine akhirnya nggih amalan ya wis amalane bismillah nongkos tugel. Muga akhirnya santri niki wangsul. Lah wangsul niki ternyata kaline banjir. Pas budal ten Eromoka niku cara gampangane tasik garing kaline. Lah pas wangsul ternyata Eromoka pun banjir. Akhirnya bingung. Perahu mboten enten, kapal gak enek. Kengetan dawuhe kiai. Dungane napa bismillah nongkos tugel. Akhire diwaca bismillah nongkos tugel, bismillah nongkos tugel, bismillah nongkos tugel. Diwaca ngerti-ngerti saged mlaku ten dhuwur banyu sampai iso nyebrang. Cara sane sampai nglesung ngoten. Akhire santri terkenal, masyaallah Kang, kuwi kok eram tenan Kang. Mlaku dhuwur banyu ora gawe kapal. Akhire santri terkenal sampai kiai ini krungu nek santri terkenal. Lah pas sowan mulai ten kiai ini, lah kiai ini kita ngelir Kang. Gue kok malah terkenal saiki Kang. Amalanmu apa Kang? Santri ini ngendika, amalannya nggih saking panjenengan Pak Kiai. Lho apa iku Kang? Ini ku bismillah nongkos tugel. Akhirnya kali kiai ini niku dijajal pas santri wangsul, dalu-dalu niku. Jajal mosok kalah mbek santriku. Santriku wae sing ngono iso, aku gak iso. Akhirnya jajal ten ngene kolah. Bismillah nongkos tugel, bismillah nongkos tugel, melaku blus tiba gagal. Melaku mulai. Bismillah nongkos tugel, bismillah nongkos tugel, blus gagal malih. Bola balik gagal. Ternyata nopo santri wau kei nongkos tugel niki ikhlas, kiai ini mboten ikhlas nek nampa. Lho niki perkara sing kang nampak. Lah niki lah pentingipun nopo? Pentingipun kula panjenengan sedanten niki sedekah ngoten niku. Saikhlase senajan sithik ikhlas mboten napa-napa. Pun ngatos dadi tiyang ingkang cetil. Ngerti cetil nggih? Mau wedi. Contoh napa? Contone goreng iwak guwari ngoten sak ririne dipangan. Sampai karek endase lho sik mentolong letak. Sampai kucing sing ngenteni ngelus dodoh, ya Allah, kaya enek menungso kaya ngene iki. Lha niki napa namine tiyang cetil. Lah niki lak kesempatan kula sedanten kangge sedekah. Wong tiyang niki kangge ceweke mawon korban habis-habisan kok.
Mas sampean tukone HP Vivo ya wis tak tukono Dik. Kangge ceweke mawon habis-habisan mosok kangge Gusti Allah mboten saged. Lah niki lah pentingipun napa kula panjenengan niki sedekah. Boten napa nawi tiyang niki sedekah mongko ganjaranipun luar biasa para rawuh. Napa malih kula panjenengan kangge pengorbanan fisabilillah. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dados ganjarane tiyang ingkang infak fisabilillah kados setunggal biji niki ditumbuhaken 7 tangkai. Setiap tangkai tumbuh 100 biji, akhirnya dilipat gandakan 700 kali lipat. Dan niki lha pentingipun kula panjenengan sedanten niki sedekah. Para rawuh ingkang minulya. Kemudian hadis selajengipun wa kharaja Tabarani fi isnadihi an Salman radhiyallahu anhu qala andika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wae kufatara awe buka sapa siman so iman wong kang poso ana ta'amin ing atase panganan wa syarabin lan ngombe min halani saking perkara kang halal salat maka njalukake rahmat aling atase man sinten al malaikatu para malaikat fi saati syahri Ramadan ing dalem waktu-waktune ulan Ramadan wa sallan awe njalukake rahmat aling atase man sapa Jibril malaikat Jibril Lailatul Qadri dalem malam Lailatul Qadar. Dados para rawuh ingkang minulya. Niki fadilahipun tiyang memberikan buka kepada orang berpuasa. Sepindah para malaikat niki ndongaaken tiyang menika. Nomor kalih tiyang menika didongaaken malaikat Jibril. Lan dongane malaikat Jibril, dongane para malaikat niki makbul. Keranten napa? Keranten malaikat mboten gadani salah. Benten nek kula panjenengan istilahipun nggih ngibadah nggih maksiat. Makane diarani STMJ, salat terus maksiat jalan. Niki kula panjenengan janten ngoten niku. Tapi nek malaikat mboten, malaikat niki ahli ngibadah. Kok sujud nalikane diciptakane sampai kiamat nggih sujud terus. Malaikat dikeken mikul arasy, hamlatul arasy, nggih mikul arasy sampai dina kiamat. Nek kula panjenengan nek diitung nggih insyaallah nggih kadang tasih kathah maksiate. Maka nek kula jenengan kan diarani tiyang karaoke, kanan kiri oke, ngaji oke, dangdutan oke. Nah biasa kula jenengan ngoten niku. Lah dos pundi kula panjenengan ngoten niku? Lah pentingipun ngoten, lah kersane kula panjenengan angsal dongane malaikat ngoten niku. Maringi buka ngoten niku. Keranten amalan kula panjenengan mulai diitung kadang nggih mboten karo-karuan. Salat pikiranipun mboten karo-karuan. Rakaat pertama bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin kelingan ya Allah dodol tomat ora payu-payu. Ruku Allahu akbar sesuk Sawal akeh wong duwe gawe ra ndek duwe. Sami Allahu liman hamidah ya Allah tak hitung jagongan 17. Allahu akbar markona kok ya mana pisan. Pikirane mboten karo-karuan salat. Tapi nek tiyang-tiyang ila niki lah dos pundi keronten fadilahipun kula panjenengan maringi maam dumateng tiyang-tiyang ingkang poso nika lah akhire kula panjenengan niki angsal donganipun para malaikat. Lah sasanese donga malaikat niki dos pundi kula panjenengan sedanten nggih ngata-ngataken donga dumateng Gusti Allah. Keronten ulang Ramadan niki termasuk ulang-ulang ingkang minulya. Lah dos pundi dalu-dalu Ramadan menika kita ginakaken kangge ngibadah dumateng Gusti Allah. Man talabal ula sahirul layali, sapa wonge kepengin entuk kemuliaan mongko kudu melek wengi. Lah nek jenengan kepengin asal mulya mongko kedah melek wengi. Wengi damel ngaji ngeten iki, wengi damel ngibadah marang Gusti Allah, wengi damel zikir marang Gusti Allah. Jenengan tingali para kiai-kiai ingkang gadani derajat luhur, para ulama, para wali-wali. Kenging napa piyambake dados tiyang mulya keronten piyambake niki gadani ibadah ingkang mulya. Dan niki lah pentingipun napa? Pentingipun kula panjenengan sedanten menika ngata-ngataken ngibadah dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku mengkaten menawi ngaos masalah hadis tentang berhubungan dengan Ramadan. Niki kula tak ngaos sekedhik fikih. Kalau wingi menika Gus Umam sampun ngaos fikih masalah bab poso. Lah kula bab masalah taharah mawon. Kersane make
saged Gus Umang mlajengaken ngaose kula nggih ngaos niki ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut Thaharati utai kitab nerake masalah thaharah. Qala andika sata Allah taala wa anzalna lamis nurunake sapa ingsun minas samai saking langit ma'an ing banyu tahuron kang suci. Istaratu ten syaratake li rafil hadasi kanggo ngilangake hadas. Wan najasi lan ngilangake najis apa maun banyu mutlakun kang mutlak. Wa huwa ta'imaun mutlakun iku ma banyu ya kau kang tumipu alai ngatasi apa ismu ma'in jenenge banyu bila qayyidin kelawan tanpa batasan. Fal mutaghayyir mongko tai banyu kang berubah fi mustahnan kelawan tidak diperlukan kazafaron kaya dene zafaron taghayyuran kelawan perubahan yamnaukannya ka apa si taghayyur itlaqas mil ma'in kemutlakane jenenge banyu iku ghairu tahurin ora suci. Wala yadhurru la ora paya apa taghayyurun perubahan la yamna'u ka ora nyeka apa si taghayyur al isma ing jenenge banyu. Wala mutaghayyir la ora bahayani apa banyu kang berubah bimusin kelawan netep watininan kelawan sebab campurane tanah watuh lupin lan lumut. Wamalan perkara fi maqari ing dalem tetepi banyu pamamarihi lan nggon lewati banyu. Wa kadana kamu kono keterangan mutaghayyirun tai banyu kang berubah bimujawirin kelawan perkara kang nyandingi kautin kaya dene banyu kaya dene kayu waduh nilan minyak au fiturafin to kelawan lebu turihakan dan uncalake apa siturafi ing dalem mak fil adhar ing dalam qaulkan adhar ing dalam qaulkan adhar. Terus para rawuh ingkang minulya temriki kitab masalah taharah. Kemudian kitab masalah taharah niki nerangake banyu. Lah Gusti Allah nurunake banyu saking langit niki berupa air yang suci. Lah air yang bisa digunakan untuk bersuci niki wonten sekawan. Pertama niki air yang suci mensucikan tidak makruh dipakai niki namine banyu mutlak. Nomor kali niki wonten namine air yang suci mensucikan tapi makruh dipakai niki namine banyu musammas. Kemudian nomor 3 wonten namine air suci tidak mensucikan niki namine banyu mustakmal. Kemudian yang keempat adalah air mutanajis. Lah niki pembahasanipun. Pembahasan pertama menika air yang mutlak niki air nopo? Air yang secara umum niki bisa dinamakan dengan air. Contonipun air mutlak niki kados banyu udan, banyu laut, kemudian banyu kali, terus banyu sumber, banyu sumur, banyu salju, kemudian banyu embun. Dan niki air-air yang bisa digunakan untuk wudu. Berubah kali air yang tidak bisa digunakan kangge wudu. Contohnya pun apa? Air tapi secara umum tidak bisa dinamakan dengan air. Contohnya pun banyu kopi. Jenengan tadi wong sugih kok ngombe kok wudune kali banyu kopi, muga mboten sah. Jenengan sugih wudune pun kali banyu susu, nggih mboten sah. Jenengan sugih ngombe wudune pun kali banyu madu malah mboten sah. Justru yang sah digunakan adalah air, termasuk air aqua, air jeding, air napa mawon selagi masih secara umum dinamakan dengan air, maka ini bisa dinamakan dengan banyu mutlak. Kemudian nomor kali niki air yang suci mensucikan tapi makruh dipakai nggih menika air banyu musammas. Lah banyu musammas niki nek tiyang Arab rumiyin niki banyu ingkang disalapken gene ember saking wesi. Lah mangke kenging matahari begitu panas sehingga banyu niki lah yang dinamakan banyu musammas dan ini makruh untuk digunakan untuk wudu. Sehingga nalikane wudu ngangge ngeten niki, ngangge toya ngeten niki saged ndadekaken sakit kulit ngoten. Kemudian nomor 3 mangke wonten namine air suci tapi tidak mensucikan, namine air mustakmal. Nah, air mustakmal niki napa? Secara umumnya air yang telah digunakan untuk menghilangkan hadas ataupun untuk menghilangkan najis ngoten. Nah niki mangke keterangane kersane dilajengaken kalih pengaosan saksampunipun. Kemudian yang keempat adalah air mutanajis. Lah air mutanajis niki napa? Air yang tidak sampai 2 kolah kemudian terkena najis.
ataupun air yang dua kolah kemudian terkena najis sehingga bisa berubah baik berupa rasanya ataupun warnanya ataupun baunya. Lah niki namanya air mutanajis. Kemudian pembahasan air ingkang berubah. Lah air ingkang berubah niki ada berapa perincian. Pertama, kalau perubahannya niki disebabkan perkara ingkang suci. Contohnya banyu dicampur kali kopi, akhirnya dadi banyu kopi. Dan niki pripun? Nek perkara suci niki air niki nggih mboten najis, tapi nggih boten saged damel menggunakan wudu, sudah namanya air berubah. Niki air yang telah berubah daripada sifatnya. Tapi nek air boten ngantos dua kolah kemasukan najis, mongko saknalika banyu menika langsung najis. Kemudian air kok sudah sampai dua kolah, air dua kolah kemudian banyu niki kemasukan najis, mongko ditafsil. Nek kemasukan najis tapi najisnya sekedhik sehingga boten berubah, mongko air niki dihukumi suci. Tapi banyu kali kolah kok kemasukan najis kemudian berubah baunya ataupun rasanya ataupun warnanya, mongko air menika niki dinamikaken kalih air mutanajis. Dan nikilah pembahasan mengenai masalah najis. Ngantos niki menawi wonten ingkang tanglet, monggo ingkang tanglet napa mawon masalah air. Menawi saking dalem wonten ingkang tanglet saged disebutaken napa mangke dilajengaken kalih Mbak Teti, monggo. Alhamdulillah, matur sembah nuwun Tat. Kemarin ketika ada pembicaraan pas nongkrong ngoten niku, enten sing takok babakan bab banyu. Banyu dheweke niku wudu. Tanglet dheweke wudu terus nganggo banyu sing sithik. Maksudnya banyu sak ember. Kalau kita tadi mendengarkan tentang pembahasan yang disampaikan Ustaz Sufyan,
tentang toharoh atau bersuci, saderenge toharoh niku diwilang dadi petang perkara. Siji adus gedhe, loro wudu, nomor telu niku tayamum, nomor papat istinja. Lah sing papat niki sing loro gandeng cenenge kalih bab banyu. Adus gedhe lan wudu kaitannya dengan air. Lah air banyu niki diwilang dadi rong perkara. Banyu akeh karo banyu sithik. Loro-lorone sah kanggo sesuci, ananging kudu ngerti carane. Lah banyu akeh ki piye, banyu sithik ki piye? Banyu akeh kuwi banyu sing luwih saka rong kolah. Yen banyu sithik banyu sing kurang saka rong kolah. Lah ukurane kolah niku ukuranipun 60 cm persegi. Luwih saka 60 cm persegi maka dinamakan air banyak. Kalau kurang dari itu maka dinamakan air sedikit. Lah ngati-hati nih bab banyu akeh banyu sithik yen iso dalam hal praktek, dalam praktek bersuci aplikasinya ojo ngasih banyu sithik kuwi kecipratan bekas air wudu utawi banyu sing nggo adus gedhe. Krana napa? Jumbuh kali sing digedhekaken Ustadz Sufyan, maka ketika air sedikit tok terkena bekas air wudhu kita, maka air yang ada di situ menjadi mustakmal. Banyu mustakmal kuwi banyu sing suci ananging ora sah kanggo sesuci. Makane ngati-ati termasuk pitakonan bab wudhu kok nganggo ember cilik. Ember kuwi mau kedudukane ukurane kurang saka rong kolah. Maka ya kudu ngati-ati. Aja ngasih kecipratan. Lah saumpama ora iso dikucurne, dicawuk ngoten pripun? Lah kula nate diwuruki yen niat memang nyawuk, diniati yen renek gayung, niatno tangan ki dadi gayung. Innama a'malu biniat, diniati. Dan niki kudu ngati-ati bab banyu akeh, banyu sithik lan banyu mustakmal. Lah banyu mustakmal kuwi banyu sing suci ananging ora sah kanggo sesuci. Lah sing paling penak niku yen arep adus gedhe niki sing Gus Antok Capil manten anyar, Wisa manten anyar, yen bar niku ya arep adus gedhe paling penak jegur kali. Genah banyune akeh, jegur bismillah niat cemplung. Genah resik tur suci saka hadas. Lah kala wingi enten pitakenan, Mbah, kula niku wis bar wudu, delalae teng emper enek telek kotoran ayam misal. Terus midak telek, wudu kula batal mboten? Mboten. Ning najise dilangi. Krana niku jenise najis udu sing batalke wudu. Nah, kinten langkung kaitanipun bab banyu mustakmal ngoten. Lah mungkin enten gen sohibul streaming enten pitakenan sohibul streaming. Beh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, nje. Bil kulub. Khair. Alhamdulillah. Sekeng pundi niki wau? Niki wau nembe melampah-melampah, Mas. Oh. Rondo. Rondo. Nggih. Nggih. Nggih.
Waspada nggih. Nggih. Pokoke tapi entuk rondo ning social distance aja nglumpuk Nggih. dadi siji. Nggih, Tetep leres. nganggo masker ngoten. Nggih, Pak, Jaga leres. kesehatan. Yen melek ya digilir gen ora ringkih. Nggih. Iman dijaga, imun ya dijaga. Ngoten. Leres, Mbak. Enten napa Gus Niki Nitek sepindah. janur gunung niku? Pun tepang rumiyin kagem para pamirsa niku. Iya. Nggih, monggo. Dalem asma Nugroho nggih saking Gujarat Badarna. Mun ngagem santri Pak nggih. Ingkang sepindah badhe nangletaken bab wudu ngagem toya Jawa, air hujan. Menika hukumipun pripun? Ingkang nomor kalih mangke niki rumiyin menapa? Oh iya. Kaitane bab wudu. Nggih, Memang wudu iki kudu dirumat. nggih. Sebab napa? Wudu kuwi dasar hukum awale sunnah ning dadekne sing wajib sah. Maka semua hal yang menjadikan yang wajib itu bisa dilakukan, maka semua hal itu menjadi wajib pula hukumnya. Jadi yen awake dhewe arep salat wajib, arep salat niku kan wajib salat 5 wektu. Nggih. Nang kudu thaharah sik sesuci salah sijine wudu ngicali khatas cilik. Lah maka sing wudu mang awale iki sunnah ya dadi wajib, makane kudu dirumat. Lah awake dhewe ya kudu yen ora ngerti ya takok. Nyuwun priksa miterang takok nek guru. Yen iso niku ya takok ning ahlu dzikru, ustad, kiai gen genah juntrunge. Ora terus ya iki zamane zaman modern. Kabeh iso klik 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 klik. Mbah Gogel, lah ning Mbah Gogel kowe arep kirim Fatihah bingung. Ila khodrati Mbah Gogel Al-Fatihah ngono ya bingung. Yen duwe guru kan genah. Lah bab wudu, wudu kuwi kabeh banyu sing midhuk saka langit, metu saka bumi, banyu sing suci. Ning yen kira-kira kuwi iki rendenge lagi pertama, terus wudumu nganggo banyu neng isor talang, ya ngati-ati ndelalae dhuwur akeh telek kucing. Lah ngati-atine kuwi. Nek yen kira-kira wis udane niku wis enek sewulan 2 wulan niku insyaallah wis suci banyu sing midhuk saka langit, metu saka bumi kuwi sah hukume banyu suci. Ngoten Gus. Nggih, nggih. Mungkin Ustaz Sofyan monggo nambahi tat. Nggih, dados berwudu dengan air hujan niki hukumnya sah. Bahkan menawi udane dawa ngoten nggih. Jenengan sepeda motoran kok kelihatannya secara umum andaikan jenengan sepeda motor semua anggota badan niki pun semua anggota basuhan wudu wajib niki pun terkena air. Nggo sepeda motor nawaitul wudu'a li rafil hadatsil asghar nggih angsal ngoten. Niku menurut guru kula riyen ngoten nate criyos. Dados udane dawa sekiranya seluruh anggota wudhu pun terkena air pun jenengan niat mawon pun sah niku. Nah, secara otomatis kados tiyang jegur ten banyu niku lho. Belum ngoten kan langsung sedanten. Lah air hujan ngoten nek dawaras pun jenengan niat nawaitul wudhu'an rafil hadas asghar nek perlu sembayang ning nggon sing suci mboten napa-napa. Tapi kurang adab ngoten. Dados nggih sah-sah mawon ngoten nggih mengenai air hujan. Monggo menawi centang melih monggo. Manten rumiyin Nggih. ingkang niku wau. Oh nggih. Mangke nggih. menawi wonten ingkang pun tangletaken dalem mriki malih. Oh nggih nggih. Matur suwun nggih. Nggih pun matur suwun, Mbah. Matur suwun. Nggih nggih, Mbah. Iku oleh-oleh saka Nggih. Nggih. Nggih, Mbah. Ke Malaysia disambi sik. Nggih nggih nggih. Iku enek apa kacang apa iki. Barakallah. Sambi dipenakne niku masyaallah. Monggo tat. Nggih nggih. Matur suwun. Rasane piye ha? Eco, Mbah. Oh. Lah, kuwi jumbuh ha. Ndek iki ya nek sing takok iki bab ngene iki. Wis wudu, terus mangan. Delale disuguhi kowe wis wudu. Areng masjid, rodok gasik mangkate, terus disuguh mangan ngombe udud misal. Kuwi batalke wudu mboten? Mboten. Dadi mangan ngombe iki ora batalke wudu.
Sing batalke wudu kuwi siji, keluarnya sesuatu dari lubang depan dan belakang, dubul dan kubur. Kuwi metu wujute apa wae kok metu saka kono, kuwi batalke wudu. Ketok senggol antarane lanang lan wadon, kulit ketemu kulit sing dudu mahrame. Udu kuku ketemu kuku, udu untu ketemu untu, udu rambut ketemu rambut. Lah mahram iki apa? Mahram kuwi cekake rembug kabeh wong sing ora hak dirabeni. Simbok, simbah, mbok de, mbak ayu, pokoke sing ora hak mbok rabeni kuwi mahram. Lah yen bojo kuwi asnabiyah, kuwi wong liya. Dadi yen getok senggol ora enek aling-aling antarane suami istri, kulit ketemu kulit kuwi batalke wudu. Krana napa niku asnabiyah, udu mahram hak mbok rabeni, nderek pendapate Imam Syafi'i. Terus tidur telentang, kuwi ya batalke wudu. Lah misal Jumatan esis cerak lawang sing khutbah rondo suwe ngantuk. Pripun niku? Selama duduk kita niku plek. Jadi lungguhe niku plek bokong tememplek neng jugan. Kuwi ora batalke wudu. Contoh ngene ya, contoh iki ora dicontoni kowe kuwi sok. Nggih, Pak. Nggih. Amit ya. Nggih. Iki dadi lungguh sila ngene. Plek bokong niku tememplek neng bumi niki ora batalke wudu walaupun kamu tidur. Neng yen turune misal karo ungkang-ungkang niki walaupun hilang ingatan tidur makler maka wudunya batal, dia wajib wudu lagi. Rono napa? Jagani pas ilang ingatan makler niki metu wangine sir. Lah kuwi. Nah, selama jenengan niki kok iso sila keturun ngono ora batal wudune. Iki mangan ngombe cuma ngati-atine yen mangan ngombe yen arep salat kuwi yen iso sikat gigi apa bersiwak minimal ya kumur. Jagani apa yen enek slilit. Yen enek slilit niku lho jagani sebab napa? Iso engko makan dalam salat. Sing diarani makan dalam salat ora terus pas salat Allahu Akbar kokoh ngono ora. Ning enek slilit pas salat delalae kowe memang bar mangan kacang. Wah, kacang Malaysia lak gurih lho. Gurih. Terus eman-eman iki gurih iki. Lah slilit terus mbok padal, mbok lek. Krana eman-eman kuwi mau. Lah kuwi jenenge makan dalam salat sing batalke kuwi. Ngati-atine neng kono kuwi. Nah, iki mau muga-muga iso dadi pemahaman awake dhewe sithik-sithik golek ngilmu nggo sangu awake dhewe sak mlaku-mlakune mlaku jejeg. Nggih. Lah nika gen netizen Sohibul streaming wonten pitakenan monggo Ustaz Sufyan gentosan iki. Ustaz Sufyan. Nggih, pertanyaanipun saking Saiful Streaming cobi niku dibikarian. Apakah wudu saat sholat maghrib bisa digunakan untuk sholat isya? Jawabanipun nggih boleh. Bahkan rumiyin tiang-tiang rumiyin kata termasuk Sayyidina Khalifah Sayyidina Harun Ar-Rasyid. Piyambake niki kadang tengah-tengah habis sholat isya piyambake terus sholat malam tahu-tahu sudah sampai subuh lajeng dilanjutkan dengan sholat subuh. Kathah para rawuh tiang-tiang riyen ngoten niku. Kadang salat isya termasuk Imam Syafi'i ingkang dicerisaken Gus Umam ngoten. Niku ketinggalane sare, dilaporaken dening guru Imam Malik. Lah Imam Syafi'i niki mantun sare kok mboten wudu. Kok tahu-tahu kok salat subuh. Ternyata mboten Imam Syafi'i mboten sare, piyambake memikirkan masalah ilmu sehingga bisa menuntaskan ilmu. Akhirnya napa? Salat isya kangge salat subuh saged. Napa melih salat maghrib wudu salat maghrib kangge
wudu salat isya langkung celak melih, maka jawabannya boleh ngoten. Langkung saya ini melih niki andaikan kita mau wudu melih nggih langkung saya melih ngoten. Istilah kangge mentauqiti wudu, tajdidul wudu niki hukumnya sunnah ngoten. Tapi andaikan kita berat mungkin saking ademi wudu salat maghrib sudah cukup untuk salat isya nggih mboten napa. Beda kalau tayamum. Nek tayamum niku setiap fardu hanya sekali. Jadi bedanya tayamum kali wudu benten. Kalau tayamum jenengan tayamum boleh tayamum ketika sudah masuk waktu sholat maghrib. Adzan maghrib jangan nembe asal tayamum. Mboten toyo pun muter sak batu mboten toyo. Akhirnya jenengan tayamum. Lah tayamum ketika masuk adzan lah make sholat isya jenengan kedah tayamum melih. Kalau tayamum satu tayamum untuk satu fardu. Tapi kalau salat fardu, kalau wudu walaupun untuk sholat berkali-kali selagi tidak batal mboten napa-napa ngoten nggih. Dan iku bentene wudu kali tayamum ngoten. Monggo ingkang wonten tanglet monggo dipersilakan. Nggih, alhamdulillah. Jadi niku yen kaitane bab wudu selama belum batal maka boleh dipakai untuk berulang-ulang sholat wajib maupun sunnah. Ning yen tayamum cuma boleh untuk satu kali sholat fardu, tetapi boleh dipakai berulang-ulang sholat sunnah. Contoh tayamum ngisa ya untuk nggo ngisa tok, bar kuwi arep tarwah boleh. Ning misal urung batal engko ngasih subuh ya kudu tayamum neh yen ora nemokne banyu. Tetapi ora entuk lho nggih. Ora entuk misal urung berusaha. Iki misal neng musala Al-Hidayah banyune entek. Ora berusaha neng kiwa tengene mesulah kuwi golek banyu, ngerti-ngerti langsung tayamum ora pareng. Kudu usaha sik. Lah tayamum niku otomatis batal kalau sudah ada air. Tayamum boleh dipakai berulang-ulang sholat sunnah, tetapi cuma satu kali sholat fardu. Ini kaitannya bab sampai bab wudu ngisa, wudu maghrib, go sholat ngisa boleh. Imam Ghazali radhiyallahu anhu, Imam Ghazali niku masya Allah 40 tahun beliau wudu ngisa nggo subuh. 40 tahun riyadhah beliau dalam nopo menjaga wudu. Maka kula nate mbok menawi niki kanca-kanca nggih saged ngamal ijazahipun umum, ijazah umum ho kabeh iso ngamalke. Iki sadurunge kowe mang wis arep gage-gage anu tak kei amalan. Tak kei amalan saka Habib Umar rikala rehlah enten Malang. Kabeh iso ngamalke nggantung wudu. Apa to nggantung wudu? Dadi batal wudu. Dadi uripmu 24 jam saka tangi turu tekan mapan turu neh kuwi dalam keadaan suci. Niku wis top. Apa to iso-iso nggantung wudu, wis ora usah golek sifat kandel. Ora usah golek jimat, ora usah golek apa-apa. Gusti Allah sing bakal njaga awakmu, diamping-ampingi malaikat. Ngono. Muga-muga manfaat nggih. Ngene. Nggih, matur suwun nika wau pencerahanipun bab anu toya Jawa niki wau. Nggih. Insyaallah saged kagem pencerahan rencang-rencang ugi. Nggih, alhamdulillah. Kanthi sampun cekap dalem nyuwun pamit. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam nggih kanca-kanca nggih. Nggih, monggo. Sohibul streaming, ini ada pertanyaan, kalau kita mengucapkan kata-kata kasar apakah wudhu kita batal? Misal kula wis wudhu terus muni kasar ngono. Ya ora batal kok muni. Sing dimaksudne pripun kula ora patek dong niku. Oh miso ngono ya ora batal.
mboten batal, cuman nuwun sewu paribasan bobote nilene niku seuda. Ketika wudu menggunakan gayung, ciduk, terus air di ember, yang diambil airnya hukumnya gimana? Boleh, tetapi hati-hati karena ember sakniki niku ukurane kan renek rongkolah. Ojo ngasi banyu bekas saene wudu awake dhewe nyiprat neng ember. Jadi boleh. Sing paling penak niku nganggo jeding ngombo yang kaya neng pondok teng Temboro nggih Tat. Temboro kula nate mriku niku enek jeding. Kolah gedhe ngono. Lah niku walaupun nyiprat krana niku luwih sekorong kolah niku banyune dihukumi suci. Mas Yulianto nggih niki. Mas Yulianto, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau tanya Mbah? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bila dalam keadaan luka tangan, kaki yang tidak boleh terkena air, apa boleh bertayamum? Waalaikumsalam. Nggih. Niki termasuk udzur. Udzur. Lah udzur niki krana memang kita tidak, misal dari dokter kita tidak boleh terkena air, maka boleh. Niki udzur syar'i. Ora digawe-gawe. Tapi ya cuma Mas Yulianto nuwun sewu kudu dingerteni yen kuwi cuma boleh dipakai 1 kali sholat fardu. Yen kowe urung batal kok arep sholat fardu liyane ya wis kudu tayamum malih yen wis manjing. Sohibul streaming ngoten nggih Mas Juli nggih. Kinten langkung Ustaz Sofan nambahi. Mas Zainal Arifin. Wah, Zainal Arifin niki yen ora kleru brimob niki. Brintik mobile. Nyemumuk nika rambute. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Tat. Oh nggih, Ustadz Sofyan. Bersentuhan dengan istri membatalkan wudu mboten menurut madzhab Syafi'i. Lah, yen getok senggol, kulit ketemu kulit niku batalke wudu Mas Arifin brimob. Neng yen untu ketemu untu, rambut ketemu rambut, kuku ketemu kuku mboten batal. Monggo Ustadz Sofyan nambahi bab niki. Nggih, dados istri niku sanes mahram tapi halal ngoten. Dados istri niki mboten mahram, nek jenengan demek nggih batalaken tapi halal. Tegese napa? Jenengan demek niki halal mboten haram. Ajeng didemek, ajeng dirangkul, ajeng jempalian mboten napa-napa. Istri ngoten niku. Tapi pun ngantos niki dan jenengan traweh nganten anyar contoh Mas Wisa bergandengan begitu mesra sekali berjalan ten musola. Maka malah wudu ini batal malahan. Dados istri niku mboten mahram tapi halal, kalau disentuh membatalkan ngoten. Intine pun ngoten. Nggih, wonten malih Kang Tanglet monggo. Sohibul streaming Mas Arifin pun paham nggih niku diterangne garwa niku kalal Mas. Arti lumahne dimengkurepne paribasan sawah diluku digaru monggo. Ning yen getok senggol batalke wudu. Mas Rian Anggara. Iki sapa kok tau krungu Rian Anggara? Oh, iki calone wong punung kae ketoke. Oh iya. Jampes iki. Umpami wudu terus merokok itu membatalkan wudu kita ndak, Mbah? Padha karo wong mangan wong ngombe ora batal wudune, ning nuwun sewu nderek adabe niku yen iso niku berkumur utawa bersiwak utawa nyikat gigi. Ngoten nggih. Mas Rian, muga-muga diparingi rezeki ingkang barokah ndang iso nglamar neng punung dadi babar tumangkar. Sisko Ardila. Mandi langsung sholat tidak wudu, pencerahannya Ustadz. Oh, niki Ustadz Sufyan berarti rambah kok Ustadz. Ngonggo Tat. Nggih, dados mungkin panjenengan habis mandi besar. Habis mandi besar, carane pun kersane jenengan angsal langsung sholat niki.
ketika sebelum mandi besar jenengan bersihkan dulu, kemudian kotoran di kemaluannya mungkin masih ada bekas maninya ataupun bekas kencing dibersihkan sampai bersih total. Telah bersih total mungkin di lubang duburnya juga dibersihkan sampai total bersih. Kemudian kita mandi, terserah dari atas dulu, niat nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbar, niat ingsun ngilangi hadas gede. Saking kepala riyen mboten napa-napa, saking syukur riyen mboten napa-napa terserah. Cuma sunah saking atas rumiyin. Sunah sebelah kanan, kemudian baru sebelah kiri. Lah maka selagi jenengan belum menyentuh kemaluan jenengan, maka jenengan langsung sholat mboten napa-napa ngoten. Niku ten Fathul Muin diterangkan ngoten insyaallah ngoten. Terus walaupun jenengan mboten wudu, itu sudah mencakup wudu, termasuk mencakup wudu ngoten. Nggih mekaten jawabanipun. Nggih, niku kaitane bab adus, yen baratu habis mandi terus langsung sholat bagaimana? Kalau ini maka perlu diperhatikan. Maaf sebelum saya menjawab dari pertanyaan Mas Atep Hirmawan yang ada dari Ciamis ini teman saya Ciamis yang ada di Jakarta. Ujang Atep Hirmawan kumaha daramang ye? Alhamdulillah atau sudah hari ya. Jadi berkait dengan masalah mandi tadi, maka pentingnya kita belajar. Sing yang membedakan antarane adus keramas karo adus gede, mandi keramas dengan mandi janabat itu ada di niat. Kalau mandi keramas belum tentu mandi janabat, kalau mandi janabat otomatis keramas. Maka niku sewu, niat niki penting. Niat niki penting, maka ketika ngrujuk mengguyur pertama neng ati niat ingsun ngicali hadas ageng krana Allah taala. Lah, kalau kita tadi udah habis mandi besar, terus tangan ini belum menyentuh lubang depan belakang, sing nuwun sewu batin. Jadi epek-epek sing putih. Ya epek-epek sing putih iki kok ngasih nyentok helm ngarep karo bolongan buri niku batal. Neng yen nyekele nuwun sewu dengan punggung ini baratus kepengen nutupi helme, ya nutupi ngene, aja ngene. Yen ngene batal. Ini perlu diketahui. Lah, luwih apik melih ya tetep wudu wong turah banyu. Yen iso wudune ya nutup aurat. Malah riyen kula nate ditangleti, saya ditanya, ketika wudu itu dalam keadaan tidak berpakaian sah mboten? Sah, ning ra duwe adab. Minimal yo tapian. Minimal tapian. Lah niki kaitannya Mas tadi sama Mas Rian nggih. Sinten? Mas ya sekarang Mas Atep Hirmawan yang ada di Ciamis. Kalau kita lagi sholat lalu terasa keluar angin dari dubur, apakah kita lanjutkan sholat atau batal langsung mengambil wudhu lagi mbah suwun? Lah Mas Atep, lah keluarnya ini opo geroso-roso neng weteng opo tenan metu? Enek suarane, enek ambune, ada keluar anginnya, ada baunya. Maka saat itu pula kalau keluar angin batal wudhunya, langsung membatalkan sholat untuk ambil wudhu, mensucikan diri dan sholat lagi. Mungkin Ustadz Sofan ajeng nambahi bab menika. Sampun nggih. Niki pertanyaan saking Mas Atep sampun pawon anglo. Assalamualaikum Mbah, pangapunten menawi neren ludah ketika sholat nopo saged mbatalke sholat. Ini pertanyaane nuwun sewu penjabarannya luas. Nelen ludah ketika sholat nopo saged mbatalke sholat? Saged. Krana nopo? Ketika nelen ludah niku enek selilite melu mlebu, lah kuwi batal sholate. Lah makane kalau orang-orang terdahulu ketika mau sholat benar-benar menjaga. Maka salah satu sunnahnya Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ketika mau sholat itu bersiwak, membersihkan diri, membersihkan yang ada di mulut kita. Monggo tat niki jangan tambahi. Di ngelek itu menelan ludah ketika sholat niku saged batalke mboten.
Nggih, pada dasarnya kalau kita menelan ludah sendiri mboten batal. Yang membatalkan kados badhe wau. Kalau memang sengaja wonten selilit kok jenengan lek kali itu jenengan wih bar mangan sate re iman sekalian timbang mubadil lan niku yang membatalkan. Kalau yang ludah pada umumnya mboten napa-napa jenengan telan ngoten Pak. Lah niku kula tambahi yen idune dhewe selama itu ije enek tutuk, enek lambe, ada di mulut, maka ndak apa-apa. Ning yen idune dhewe ki wis metu. Kok dilek. Dadi wis metu terus dijimbuk neh dilek. Lah kuwi walaupun idune dhewe niku wis termasuk makan minum dalam salat kuwi batalke salat. Ngoten nggih. Sampun Sohibul Streaming. Ahsan Nurdiansah mau tanya Mbah, apakah boleh ketika berwudu sambil bicara? Lah niki kula nate diwurui kalian guru kula Ndara Habib Umar Palapa, Ndara Habib Umar Assegaf Solo, kaitane bab wudu. Makane kudu ngati-hati. Sebenarnya tidak ada dalam rukunnya wudu. Ning niki adab. Rukune wudu niku enek 6 perkara. Siji niat, loro membasuh muka, nomor 3 membasuh kedua lengan tangan sampai sikut, nomor selanjutnya membasuh kulit kepala, nomor 5 itu membasuh kedua kaki sampai di atas mata kaki, nomor 6 tertib urut ora entuk dicelong-celong. Lah yen awake dhewe wudu karo jagongan, misal niku usum maling pas wudu jagongan, mau jarine enek maling kecekel enek batu warna endah piye ndak karo kepyak-kepyuk sah mboten wudune sah. Ning nderek adab sing diwuruki guru kula niki mboten duwe adab. Krana napa? Awake dhewe kudu khusuk dalam wudu. Sebab khusuknya wudu itu menjadi salah satu ikhtiar khusuknya salat. Ojo ngarep-arep wudumu kuwi ora khusuk kok ngarep-ngarep salate khusuk. Engko yen wudune karo jagongan mesti salate kuwi ya tanda tanya ora khusuk. Oh. Pun Mas sinten Mas Firman. Terus niki Amik Suparmi. Mbah, menawi mboten sahur napa puasane sah? Sah. Ning luweh apik lebih bagus tetap sahur karena apa? Ikut sunnahnya Rasul, makanlah sahur karena dalam makan sahur itu ada berkahnya. Kita mengambil keberkahan walaupun cuma minum atau makan roti sak cuwil kurma siji ndak apa-apa. Tetap sahur dan luweh apik lebih bagus sahur niku pepetan dipepetke. Yang ngendikane Gus Gumam ning ya kudu hati-hati. Yen wis simsak kae aja terus leha-leha. Wedange jek sak gelas terus santai wae. Ngati-hati lampu kuning sebab adzan subuh ki lampu abang stop hub lockdown. Nah, lah langko lampu ijone yen adzan maghrib. Niki saking Mas Ibnu Nur Sarofi. Ketika wudhu di kamar mandi boleh ndak? Lah niki yen bab bolehnya boleh, tetapi hati-hati. Karena apa? Itu nanti dalam menjaga bacaan doa maupun kesunahan yang lain. Jadi yen iso ngati-atine bab dungane ugi napa? Yen iso niku sadurunge digrujuki sik. Najis-najis gen ilang sik, keli sik. Jagani kan niku nggon najis kamar mandi niku. Nah ngati-atine ngoten. Dadi tetep boleh, tetapi langkung afdhalipun niku yen enten nggen dhewe. Wah niki malah ngetes niki. Wah iki. Yen bab niki mengke bab ben anu mawon Ustaz Sofyan kula mboten patek gaduk kuping niki urung gitu lho, iki urung gitu. Niki enten pitakenan, Assalamualaikum Mbah. Ajeng tanglet napa bedane mani? Lho Ustaz Sofyan malah melarikan diri niki. Oh nggih. Bedane mani, madi kalih wadi. Wah.
Niki bedane mani, madi karo wadi lho. Cekake rembug niku yen ujute niku metune saka bolongan sing padha. Ning enek bedane. Bedane niku krana wujute lan kedudukane niku suci karo najis. Lah kudu ngati-ati. Lah niki ben diterangne kalih Ustaz Sufyan Rumin. Monggo Tat. Dados bentene mani kalih madhi kalih wadhi. Mani niki nopo? Mani niki cairan yang keluar ketika seseorang ini puncak syahwat. Intinya bedane pun mani nopo? Mani nek keluar niki rasane enak ngono kok piye ngono lho ceritane iku. Niku nek mani. Tapi nek madhi wis pokoke ngerti dhewe. Dan keluarnya ditandai dengan tandanya muncrat nek ten kitab ngoten niku. Lah niku mani. Kalau madhi itu cairan yang keluar ketika seorang itu lagi tegang. Jadi ketika mungkin lagi berhubungan, lagi kemaluannya tegang sekali mau keluar mani. Lah biasanya madhi itu keluar ketika tegang-tegang niku. Permulaan saat derenge mani ngoten. Niku madhi. Kemudian kalau wadhi itu cairan yang keluar dari kemaluan kita, mungkin sebab kita ini capek, mungkin jenengan mantun panen jagung, gak enek bature kewesel, tangi turu tahu-tahu keluar madhi, wadhi, keluar cairan, lah niku namine wadhi, ya, niku wadhi. Dan bedanya kalau mani itu hukumnya suci, jadi jenengan tengah-tengah tidur, tahu-tahu ngipi rasanya enak langsung muncrat. Dan niki mani, maka jenengan andaikan pakaiannya niki tidak dicuci, maka dihukumi suci pakaiannya. Tapi langkung saya melinggi, gantos pakaian masuk ngadep Gusti Allah, ngangge pakaian ngoten. Kemudian kalau wadhi niki hukumnya najis ngoten. Kalau madhi kali wadhi, niku bedanya mani, madhi kali wadhi ngoten nggih. Nggih wonten malih saking Riza Krisma niku wau niki ada ipar kula niki masyaallah. Gimana Ustadz hukumnya kalau habis wudhu terus ada luka di tangan keluar darah? Gimana hukumnya Ustadz? Wudhunya tidak membatalkan dik nggih. Dados yang membatalkan wudhu itu hanya ada 6. Pertama, keluarnya sesuatu dari 2 jalan. Kemudian kedua, tidur yang tidak menempati duduk aslinya. Contohnya turu kados wau, turu teklak-tekluk, lah niki batalaken. Tapi nek turune anteng, mboten. Ketiga, hilangnya akal, mungkin nyaloni polo gak dadi edan, lah niku batalaken wudu. Kemudian nomor 4, bersentuhan kulit antara laki-laki yang sudah batasan syahwat dan tidak ada penghalang. Lah niki yang membatalkan. Tapi kalau ada penghalangnya tidak. Kemudian kelima, menyentuh kemaluan dengan menggunakan 2 jari epek-epek niki, epek-epek dalam. Kemudian yang keenam adalah menyentuh dubur. Nah, niku 6. Kalau habis luka, caranya niku lukanya pun caranya lukanya ini dibersihkan dengan tisu ataupun yang lain. Telah dibersihkan dengan tisu, kalau memang memungkinkan ya mangke niku dicuci kalau memungkinkan. Kalau tidak nggih mboten. Mboten apa-apa. Mboten nggih. Carane dirisa mboten nggih. Nggih wonten mulih ingkang tanglet. Tidak membatalkan wudhu. Wow. Pak Wijaya, assalamualaikum Mbah. Ketika sahur bangun kesiangan, pas adzan subuh langsung sahur, sah napa mboten? Matur suwun. Pak Wiono, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Wiono bertanya, delalae wau dalun ratak rondo tangine kerinan, ngerti-ngerti adzan subuh. Pripun sahur napa mboten? Saumami sahur sah mboten? Karena manjinge batasan waktu orang puasa niku adzan subuh, maka kalau sudah Allahu Akbar hop, walaupun lawe cek loro ora entuk, la urung la ilaha illallah lho Mbah, ya wis hop ora entuk, ndak boleh. Maka tetap kita ya udah mboten sah sahur. Lah paling afdal melih ning yen memang kira-kira anu ajeng sarine bismillah
diniati niat ingsun ajeng sahur. Sebab napa? Mengambil keberkahan raketang namung ngunjuk. Mengambil keberkahan waktu sahur. Lan ojo lali, ampun supe jangan lupa niat. Niat ini penting. Untuk puasa Ramadan maka wajib berniat sebelum waktu subuh atau malam sebelumnya. Kalau puasa sunnah silahkan niat di pagi hari, tidak apa-apa. Misal ba'da subuh, jalan-jalan atau ke pasar atau ke sawah, belum ada yang membatalkan puasa. Terus tahu-tahu nyampe rumah belum disiapin sarapan, niat poso sunnah Senin misal, boleh. Neng yen poso wajib Ramadan utawa ngodok nyarutang Ramadan niku kudu niat wengi atau sebelum subuh. Ngoten nggih? Niat dengan bahasa apapun boleh. Bahasa Arab, basa Jawa, basa Inggris silahkan. Sing penting ati niki. Ngoten nggih? Nah, Sahibul streaming Pak Wiono nggih niku wau. Alhamdulillah. Lah niki nambahi Ustadz Sopyan ngati-atine mungguh piyai kakung yen wungu sare niku dilingi-lingi. Kira-kira nggon celana jero mau enek bentukan pulo ora. Krana napa? Karena kelelahan keluar madhi. Cairan bening itu niku najis. Lah yen kok ora dilingi-lingi ngerti-ngerti subuhan, kok ijik nggedel najis, berarti salate tanda tanya. Yen saged ajeng sare niku ngagem celana sing memang boten diagem kagem salat. Alhamdulillah niki Mas Rahmat Haryanto. Rahmat Haryanto badhe tanget Mbah menawi bibar wudu lajeng rokok wudunipun batal mboten? Wau pun dijawab. Jadi ndak batalkan wudu. Ndak batalkan wudu ning yang ngerokok wis wudu ngerokok karo nyentok bojone lah kuwi batal. Batale ora bab ngerokoke ning nyentok bojone niku wau. Napa melih bojone tanggane. Alhamdulillah.
Groho seri siji dari Gujarat tadi berkah sing tanget kathah. Nah, Gujarat niku. Dan ini ada pertanyaan dari Janar Tri Santoso. Assalamualaikum Mbah, ngapunten badhe tanget Mbah, ketika kita wudhu melihat tempat yang kita pakai wudhu itu kotor, gimana Mbah? Sah atau tidak Mbah? Suwun. Mas Janar, yen bab sae niku sah, ning ngati-atine yen enek najis. Bab sae sah, ning ngati-atine yen enek najis. Makanya yen jaman dhisik masjid-masjid lawas, masjid kuno niku antarane tempat wudu karo lokasi masjid enek kolah sing nggo nyebrang kaya kali cilik. Jagani nopo? Sebab jaman dhisik ora usum sandal. Yen midak najis ketika mlaku saka nggon tempat wudu neng masjid krana liwat kali cilik kuwi mau, kolah kuwi mau, blumbang atau kolam kuwi mau, najise ilang. Luwih apik yen ngerti nggon wudune kok reget Mas Janar, ya kowe inisiatif diresiki sik, disikat, digrujuki, kuwi ngamal ngibadah. Wonten Mas Janar nggih? Alhamdulillah sampun mboten wonten pertanyaan saking Sohibul Streaming nggih. Alhamdulillah, mugi-mugi manfaat lan dadosaken keberkahan. Insyaallah binjing kita sambat malih. Jangan lupa di subscribe, tekan tombol subscribe, lonceng, maka tiap hari Anda akan diberikan notifis, dikasih tahu. Nah, siaran langsungnya, streamingnya setiap jam 9 malam sampai jam 10 malam. Ngopi bersama Mbah. Nah, majelis ngopi mugi-mugi manfaat lan keberkahan sedaya leres kagungan dalem Allah taala. Lapat saking pribadi kula ingkang fakir kula nyuwun pangapunten lan sedaya kru Ustadz Sofyan wonten kirangipun sedaya mawon nyuwun pangapunten dumateng Sohibul Streaming yang ada dimanapun. Semoga berkah niat disusulkan ilmu dan amal kita kepada ilmu dan amal para guru-guru kita. Allahumma amin. Asyhadu an la ilaha illallah, astagfirullah, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Asyhadu an la ilaha illallah, astagfirullah, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakatika wan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Jazakallahu anna sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Thank you.